HP ku anyar, Len. HP ku ya anyar. HP ku gak usah HP anak, sing penting kenek. HP ku gawe larang, Len. Kanca-kancane dhewe padha duwe HP anyar ya. Aduh kapan ya? Dilitas kan wayahe salat. Sip. Ayo salat. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semak mau dhewe mau kata doa. Ayo sip. Pula banyak lagi ya. Cipolo rai, siji elek. Loh, HP ku nanti ki, sapa sing cukup? Loh, HP ku Nek. Ya Allah, untung ae HP ku iji. HP ku ono sapa sing arep jiko karatan ngono kok ya. Penting duwe HP to. Iki rame-rame nek opo? Aku lho Pak, HP cinta kalian ngaji ngical. Enggak kok iso, demam kok endi. Ya wis saya nek digoleki. Kalau Vito karo Kevin menawarti HP-nya aja sapa sing jiko. Karo HP ngaji enggak mau hilang kosongan. Ora ya berarti. Lah sing ngomong kowe ndek ki lho ya sapa? Curiga kowe iki le. Lho malah ngaleh. Saiki nek padha mulai dhisik, sesuk digoleki meneh. Nggih, Pak. Nah, apa sih? Aku ngerti sapa sih gua HP-mu. Apa emang itu? Kevin karo Vito. Aduh, dosek. Lah kowe pengen buktine? Lho, buktinya. Lho. Ya Allah. Ya no. Ranya angka aku. Wes, ayo nanti goleki. Ayo. Pak. Napa, Nduk? Niku lho Pak, sing mendet HP kula Kevin kalih Vito. Walah bocah-bocah kuwi kae. Iki Pak videone. Ya wis saya nek digoleki. Niku lho Pak, Kevin kalih Vito. Loh, iki ya HP ku karo Cinta. Iki HP ku no. Iki HP ku yo. Iki HP ku. Rasan tu dhisik. Halah, gak salah pusi we. Jelas-jelas lah HP ku. Iki HP ku sing gak nyongka aku fit. Kowe tega jika HP ku karo HP-ne Cinta. Oh, kuwi enak videone. Piye lah kok meneng? Wis nek dibelekne, aja dibeleni nek. Perane. Oh, jangan sepura ya. Oke, boleh. Yo, wes tak mahne kabeh kesalahanmu. Awake iki kanca aja sanji barengi wong. Lakuan coba, lakuan iki salah lho ya. Oh nyesel ta? Kowe ora beleni nek. Wes masalah sing biyen wis ben ae. Anggap ae masalah kuwi ra ono. Wes saiki kak dhewe kancanan meneh wae.